Nggih ningali enten YouTube mawon Karakates. Ayo ompake dijeriangke ngono wae.
Aku ya gumun karo pesinden-pesinden sing sik enom kuwi lho. Nek krungu lagu ngene iki kok sing obah jan iki yo. Kene nang mburi sampe kaya isin aku ngerti. Jane intine ki ya nek ben bengi ming SMS karo wong tuwek, Kang Jo kapan neng wayang, Kang Jo kapan neng campursari, alah mbuh aku. Nek tembangan iki tenan Mbak Atun dan Baut. Mbiyen iki tabi karo apa dia menak Mbak Atun jaman semono, ning saiki ya ketrak lakon kaya ngene iki ya tenan. Nek ora mbutuhke kesabaran ngono tenan. Ngono ya Pak Kaleng. Nggih, biasane mboten enten praine, injing, sonten, dalu. Wih, bingung lah arep ngayahi. Awan gajah bengi kerawitan wis. Isuk tik, alah wis kabeh dinyangi wis. Wong saniki pancen ya ngono kuwi, Mas. Kala mangsa sok ngono kuwi. Singking baku kabehke bisa ngundhakake ulu pawetu ing satemah bisa murakapi kulawarga. Ngono. Nggih. Ning barang terak lakon kaya ngene iki njur piye? Nggih sabar mawon. Alhamdulillah wektu bengi iki awake dhewe bisa mirunggan wonten dalam kaprabon panjenengan Bapak Sumanto. Mugi-mugi sakderipun saged ngrembaka seni Indonesia. Ya ngono ya, Mas. Amin. Jane ngomong ngene iki ya bingung seni Indonesia iki jane piye tujuane ora kenal.